lawan kowe belum kok saksa prayetna Andra Kurawirodra Waran Sara Gurnita Samiwa sikap sanjata Samarga hanggirang-girang Raja manik sejatining alam kang tiruding jagat ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe kok togok lan kowe mbeluk kula wonten ning balaning ngajawuh sinuwun amiji dhateng ing abdi kula pun togok lan kowe mbeluk jawuh bos yen kok ketok sumringah ngoten lho bos jare wonten apa bos wah jan jam yang ngenten kok pun sampun nimbali kula kelawan kakang togok kelawan kowe mbelung sowan waduh sun awe cedak saya tak raketake satemene aku bakal takon menyang kowe kok lho paduka menika badhe taken bab menapa sinuwun aku bakal takon karo kowe nalika mbiyen perang gedhe Palwaga ala peranging buta ngalengka lan kethek mangliawan mbiyen apa kowe melu gabung apa kowe melu nalika jaman Ramayana niku peranging antaraning kethek lawan buta lha nggih kula jelas tumut kowe melu gabung yen ngono berarti kowe ngerti kok kowe ngerti lamun to Kanjeng Rama Indrajit kuwi sedane kepiye lan sapa sing nyedani kok lho niku critane panjang saestu niku critane panjang ingkang Raden Rama Indrajit Swargi menika satria ingkang sekti mandraguna prawira jayeng palagan kebasan tinatah mendhat jinara menter nanging setya kaya ngapa ning nyatane mati kok niku ngeten nggih sinuwun nalika perang brubuh ngalengka niku para raseksa ngalengka kathah ingkang sami bubar mawut saka pakartenipun Senopati Mangliawan
wujudipun Rewanda Seta naminipun Kapi Anoman. Lho jenenge Anoman kok nggih. Anoman niku nadyan to kethek wujude putih teteke mboten sepinten ning nyatane lho sekti mandraguna iso ngundurake iso mateni raseksa cacah mangewu-ewu niku Anoman. Lah banjur kepiye niku ngaten nalika rumuhun niku Praja Ngalengka niku sampun telah sanggenipun para wadyabala raseksa senopati kathah ingkang samya pejah. Pejah kuwi apa kok? Pejah niku alame wong bubar mati ngoten. Oh, pejah kuwi mati. Nggih. Lah banjure kepiye kok? Nah, Gandeng sampun telas Praja Ngalengka diraja menika namung tinggal Eyang Paduka nggih menika Prabu Dasamuka kelawan ingkang Rama pun Raden Indrajit. Nah, Raden Indrajit kapatah anggenipun dados senopati wonten ing Praja Ngalengka. Lah elokipun sinuwun. Elokipun boten saged sing ngundurake ingkang Rama pun Raden Indrajit lah namung setunggal. Sapa kok sing mateni? Boten sanes inggih tasih sederek paduka sinuwun. Lho, sapa? Kok sapa? Inggih menika pun Eyang Gunawan Wibisana. Lho, Eyang Gunawan Wibisana. Nggih, wah parah. Duka yayasinipi Cocok kang mawi ngawangis Wah jebul eyangku dhewe sing mateni. Nggih. Lah sak banjure Eyang Dasamuka kepiye kok? Eyang Dasamuka menika pejahe kelawan inggih menika satriya pinilih saking dewane inggih menika menika boten klentu naminipun Prabu Rama Wijaya. Lho. Rama Wijaya kok? Nggih. Lah banjur Rama Wijaya isih urip apa wis mati kok? Sampun pejah. Oh, wis mati. Nggih, ning niku titising Sang Hyang Wisnu Hangejawanta. Oh ngono kok. Nggih. Lah sak banjure Bathara Wisnu nitis ning ndi kok? Yen boten klentu lho nggih. Menika manitis dateng Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe ngerti papane Praja Ndwarawati kok? Nggih ngertos. Mang tanglet belung niku. Kowe ngerti lho, lah nggih ngertos. Wong mboten sah Praja Ndwarawati kula nglangon mawon ngertos. Lungguh ngopo ora siang. Oh. Wong aku gawe karo sing ngendang kuwi kok. Lambemu. Dadi kowe ngerti lamun to titis sing Wisnu wis manitis ana ing Ratu Ndwarawati Prabu Kresna kok. Awon inggih. Jajal kok. Jajalen Timbalana ratu tetelukanku saka pasir gumelar adikku Baranjana Timbalana mrene kok nggih namit madal pasilan dulur.
Kakang Prabu, adikku. Kapirangmu Pernongkol gerompet kompet sang retnaning awono hei Yai Prabu Baranjana wonten timbalaning Adawa sinuwun amijing raipun Baranjana kowe minangka dadi ratu tetelukanku nggonmu mepen ana ing Bikukung Pura wis pirang-pirang taun mapan ana ing Bikukung Pura wis pirang-pirang taun kowe tak gaji negara aja mung micek karo badhok lajeng liripun kados pundi kok Prabu dina iki kowe lumawat ana ing Praja Ndwarawati cilik bisa bondo Ratu Ndwarawati sing jenenge Prabu Kresna gedene iso mateni kowe bakal tak wenehi ganjaran pira kowe njaluk bayar pira kowe njaluk bayar pirang triliun kowe njaluk mobil apa bakal tak tukoke kowe njaluk bojo pira bakal tak sembadan kawula nuwun inggih ngestakaken jawuh kok Prabu lajeng bidal benjang menapa ora keteng semembung ing obor prayoga budalna dina iki aja kaya bocah cilik ya kawula nuwun inggih amit madal pasilan sinuwun sigra tandang sang nendya mantri sumahap satata anggar beres kelong-kelong setyanya wis tenggalan surak kempiang bebareng tu mandang budal kuntul baris siapa sawe kutu mandang budal.
aku mata. Hati-hati golek pasaran ning desa Jenggreksa mumpung ning kene ora tau ana wayang mbok golek dalang Sragen ora ana iso sing kaya ngene iki. Ayo, Mbah Manto iso ning njaluk dhuwit. Oh, angel ngene iki. Ayo nyambut gawe. Nyambut gawe so. Nyambut gawe. Tepuk tangannya mana? Halo, orang senglokor. Aduh, Muhammad. Tangi, melek. Aduh. Tangi nyambut gawe sing semangat. Aku wis semangat ning weteng uluwe. Ayo nyambut gawe. Oh. Os.
bandel. Wah, demit-demit tuh ayo padha budal. Ayo budal. Ora mung turu ae. Nggih, istighfar. Budal, nggih istighfar. Lelepah pakananku iwak entah mangan ning pinggir sawah. Di pinggir leleli pakananku iwak pelem. Aduh condasku ngelucak. Aduh condasku ngelucak. Kowe kuat nang dondas apa ora kowe. Kowe kok omonganmu kaya ngene. Aku ora duwe apa-apa. Aku senenge wong tuwa sing senengane ndasmu kok gedhe kaya ngono. Aku mbiyen nalika urip ning alam donya senenganku ngombe. Mulane ngombe besok maneh yo ngene iki. Ayo budal. Ayo budal. Ayo budal. Apa lu guyu dhewe? Kayak guyu dhewe. Aku lagi pisan iki. Coba iki gandeng sinden 1 2 3 4 5 anu dicoba bareng-bareng. Ayo sing sebelah kene sik Mbak Reva, Mbak Reva yo. Lah nek koyo kucing kawin. Larake. Lari padha. Yo anu larek. Yo coba iki kaya ngopo? Ya, heeh. Aduh. Iya. Penak. Ayo. Penak le. Ayo ndak. Kita seneng yo kuwi kok. Apa yang ngono kuwi tak suarane kok. Pacar iyo. Ya selanjutnya. Ayo. Ngenteni mesti. Lah iku ngenteni wong bisa suarane ning ngono kok ya. Yo 1 2 3. Tapi kaya suara rem mobil. Ayo budal sing gede gak usah. Mary. Oh Mary ya? Mary. Iya dia Mary. Oh balen ayo pikir. Cari kayak apa? Ya. Ya. Ayo ini.
Dikapake. Apa ya ngono kuwi to? Patene iya. Aja ngawur ngono kuwi ngono bulikmu dhewe. Iya. Saipong. Yo. Aku masuk angin, Cok. Aku masuk angin. Lho kok ora bareng? Gila nih. Ayo budal co, ayo budal co, budal co. Ayo sapa sing nonton wayang kok mulih dhisik tak cegat ning prapatan. Awas yo aja padha mulih. Ten moten. Ten. Iki sapa? Wes temeko ana ing Praja Ndwarawati. Wong Praja Ndwarawati. Bakal tak amuk endi sing jenenge Prabu Kresna jare ratu titi sing Wisnu. Nyata yen kowe bisa nglangkai Baranjana, tak kemah-kemah kowe. Ning Praja Ndwarawati kene kaya mung pengen goleki Janaka mapan ana ing ngendi. Jare jriteng kakangku Janaka mapan ana ing Praja Pancawati Dendha. Janaka wis pirang-pirang boro, pirang-pirang dina ora tau mulih ana ing Praja Ngamarta. Mandeka Janaka.
siramu Sarenang lagi nampet Kampet Sebelah Bojreng iblis lanat setan bodoh kegocekan Ayo Sopo sing ngaglah ana ngalun-alun Praja Ndrawati Sopo Lek mripatmu jerengen gobokmu panenggak pendho Raden Werkudara iya pancen Kaparayata ayo kena sumingkir apa ora kowe arep menyang ning ndi arep golek sing jenenge Prabu Kresna ayo ora usah sing golek sing ora ana nyata kowe gawe kidung ana ing Praja Ndrawati ya pancen Kaparayata ayo sumingkir ora aku ora bakal sumingkir yen kowe kira gelem sumingkir bakal kemah-kemah Diaki ngajak pirang dina Werkudara ora bakal mundur sejangkah wah parah Dian netan nyijam terbelo kowe parah kowe bisa ngalahke Baranjana tak ibaratake bisa nggulung jagat kowe tak ibaratake bisa ngalahke Baranjana tak ibaratake duren mungsuhe timun durene aku timune kowe duren kejeblokan timun ora ilang nyawamu kelawan dosa kowe musuh karo Werkudara tak ibaratake duren musuhe tomet durene kowe tomat apa tomat wong nata ora tau blanja ning pasar kowe ya kowe tak ibaratake duren mungsuhe tomat durene aku tomate kowe ora nganti keceglokan kesinggal wis mecotot nyawamu bajingan kowe nyata wong perwira wong pengpengan parah ayo kowe padha karo mutik-mutik macan turu kowe bisa ngalahke Prabu Baranjana tak tatap gandul pecah jasmu kowe Aji Jaya kawijayanmu kowe padha karo mutik-mutik macan turu nyidam terbelo parah kowe tanding karo Baranjana wis pamit karo anak bojomu apa durung urung siap wis mampleng parah tuh kaya apa kowe ayo ketokno kadidayanmu parat menteleng kaya mripat bandeng parat asu ngedone lan nyawamu go ojo menteleng parang ya kamu gede ayo gletak kowe ya kowe
dan lo kemudian sembilangan bayangan gently parah kini ora sepiro kasektenmu no tau ngalki jadamu parat lan nyawamu kowe ahot kupul jadamu modar kowe mati kowe ayo mati tenan aku dia baik lo ak modar lo mau kapan ya aku kowe ahot bejan sabetan apik kaya ngene Pak Lurah ra gelem nanggap dhewe banget. Wah! Ah! Oh! Ahit! Oh! Ahit! Hot! Yan kowe! Oh! Ahit! Hot! Hot! Yan kowe! Oh! Ah! Ah! Hot! Ya! Hoi! Oh! Hot! Hot! Ayo wayang ndang dijumuk aja klemar-klemer. Oke, Gus. Oke, Gus. Sing halus ae. Wayang rusak yo ben wayang-wayangku dhewe. Ayo kene. Aku tak jaluk Pak Kumara tuwa. Ngene iki ben ngerti tandang grayange mantune iki yo ngene iki. Woi! Hop! Jan lupa. Hop! Jan, ayo. Ngene. Hop! Hop! Sekti Mandra Guna Jayeng Palagan lenggih Prabu Barenjana sedhakep saluku jaga matekaji bisa mancala putra mancala putri matek dadi buta gedhe matekaji dadi buta gedhe buta gedhe wayange dadi ngono aja mangan ae buta gedhe kok senengane mangan ae ora ngono kuwi ngancep kene iki nganggo irama paling manut dalang bener kejeron wah tahu wah harus ini udah nah sikile telok ini nah
Nah, tak iso ciro lu yo, ciro lu. Nah. Saya iso tak tambahi kowe. Nah. Geter-pater, gamelane geter to. Geter-pater. Badi buta gede tancep nih. Badi buta gede geter-pater. Iya. Wow, Jian jelas senang ya. Sesuk tak tambahi 50 le. Ayo. Aku wis ndlondeng sakmene gedene urung iso cilik nek yung urung parak esuk. Ayo. Bratasena. Werkudara. Sawangen aku malih dadi buta gedhe. Tak untal, tak duradekne gelang saran kowe. Apa ini? Ayo wangi lah. Wangi Gus. Oke nih. Wah, bote koyo ngene kok. As, oi. Astagfirullahaladzim. Werkudara muni ngono. Niki koprolke mboten. Koprolke nggih. Oke. Juarine sapa sing iso ngoprolke buta gedhe iki ping 20. Arep ditambahi 500 karo Pak Lurah. Ngoprolke. Jualan genji ora iso ngoprolke. Dikoprolke 20, sindene ngitungi kabeh. Ngitungi sik. Ngitungi nggih? Ma. Lho, kanggo mik. Ngitungi buta koprol nggih? Ma. Aduh. Ngitungi buta koprol nggih, Cahayu. Menik-menik. Oh, sayang-sayangku semua. Ngitungi koprol nggih? Nggih. Koprol setunggal kalih. Nggih. Oke? Nggih. Siap? Siap. Oke. Siap koprol sing. Siap sini. Siap. Yo. Siap? Siap. Cek tak ngombe sik. Alah. Ngelah kok. Entoke mung aku wae tuku dhewe iki mau. Bir jane. Bawono Yo, koprol ke coba kaya ngapa? Ha iya, coba kaya ngapa? Ayo. Ya, as. Wah. Otot medeni otot nyundul iki. Yo, koprol ke cok. Tuh. Panas tuh. Lagi kurang. Limbuan nggih? Nah, yo cok limbuan cok, coba kaya ngapa? Semua berdiri yo cok. Yo. Jaiponge kaya ngapa? Coba Mas Didi. Yo.